godhong telo di jangan terus yo enak no Dek. Parian contoh kaya aku parian iki desane ndi iki Sukamara nandur lemtoro neng tengah sawah wong sak Sukamara kabeh barokah amin ngono lho Cil nandur lemtoro neng pinggir kali wong sak Sukamara banyak rezeki amin ora iso kowe ayo nandur amin neng alah oh sik kok nandur amin iki lho Sukamara nandur lamtoro lamtorone sapa njimuk nggonku paling leliane apa enggak nyolong kowe berarti nyolong lamtorone ya ora oleh lamtorone wis tak tebas nandur rondo ning apa pokoknya padha one lek rondo kok ditandur iki lho rondo oh rondo kok apa kena rondo ditandur terus tukule apa nandur kelapa lho ya lah iki masuk nek iki nandur kelapa ning ndi Dik bangun ndi mau Dik bangun nih sawah wis tanggo ning tengah dalan ya ngalangi wong mlaku to goblok iki berarti dalane elek berarti ya biasa ngono biasa nandur kelapa anu ning nggon sing peteng-peteng terus kene iki desa apa Sukamara wong sak Sukamara tak dongane meteng bareng apik diacok tenan kowe malah meteng bareng nang sae dibane kok dian kok diban sing lambine putih kene enak putih iki lho jenenge diban bidan jangkrik bocah iki kok iki sing enak iki kene iki jenenge bidan kok iso kuwi doster aduh malah doster iki lak mbledos terus gemeter jenenge kuwi dong ora apal kok iso berarti awakmu wong duwe termasuk anak awakmu iki ya lho duwe apa duwe so maksudnya omongan raro iki berarti duwe so wong dilan wong kene-kene wong belon prapat buyut rukun warga masyarakat Sukamara Puncu Kedir ngeri Dik aku tau ngari seloloten ora kuwi jenenge kutha iki kudune komplit ora terus Kediri luar biasa wah janten penontonnya sak menembuane lho Mas lah iya niku lho saya itu sampai dugi mriko lah ya nyapu lho madhep rene kabeh lho nyapu piye to iki tontonane ning kene kok iso sorry bro tontonane ning kene nek sing madhep Pranosita lho Dik mepet tembok ndi ta oh nguyuh iki lho lanang apa wedok lanang kita ditutul-tutulno wah ambemu tenan nuwun sewu niki teng daleme Bapak kita Pak Sugito kalian kalian Bu Surati utawa iki jane ngene dah bagus leresipun ngeten dadi Bu Surati nyurati Pak Gito nyurati Pak Gito terus wapuk lambemu tenan lho kowe lah iki Pak Gito disurati karo lho piye to bocah iki piye to piye to Bas Pak Gito kuwi Bu Surati nyurati sinten Mas Bu Surati iki maksude ora kok surat-surat kuwi layang kuwi dudu lha napa lho Bu Surati iki piantun putri jadi gampane Pak Sugito ngono lho kuwi lho Dik Pak Sugito kalian Bu Surati menika ngakuan kersa mantu ning jane iki sing mantu Mbah Putri Juminah mantu putu iki menika Mbak Dwi Legiati Gita Sari SPD kalian Mas Mulyanto iki ya SPD juga anjen anu Mbak Pait niku kok Mbak Pait gitu Mbak Dwi Gula jenenge Mbak Dwi Legiati Legiati kok pahit rumangsaku niki kenano iki tak dudu iki catetane didongakne mugi-mugi dadi nyang apa kok didongak-dongakne niku pelendangak dhewe to kok didongak-dongak sok ora kowe iki jan ada kok kono teko kene ndongake sing di omah iki diakan pepuji lho saya urip pepuji piye to maksudku kawur nyuwun marang njaluk karo sapa dengerane wis jalur ati kaya ngono kaya ya lha engko mulih dikek jajan awake dhewe koyo mangsamu niki ya tak wacane kowe ra roh iki nama lho niki lho Bos kula wacane nggih kersane genah nama Dwi Legiati anu Gitasari SPD Sinar Dunia di Sinar Dunia pojok enek Sinar Dunia ngawur kuwi mereke kertas tak walah lha nek tulisane dhuwur murambok waca maca sing lengkap lho wa barakatuh Allah assalamualaikum endi assalamualaikum endi kaya kaya rumangsa assalamualaikum wis salam lho kok iso lan ndi lah mau endi mau wa barakatuh lho
komplit no Dik. Lah piye Dik, piye? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yo, Lho, jawabmu lho jangkrik jawab iya iki. Kowe wong Islam uduk to. Islam jawabnya piye? Lho, wong lek nek wong nguluk salam ki wajibe dijawab. Kudune dijawab Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ora kudu salame ra wajib. Kudu kowe wong Islam apa duduk to? Islam no. Nek wong nguluk salam kudu wajibe dijawab. Enek salam sing gak wajib dijawab. Apa kuwi? Lah salam imam karo makmum nek pas jamaah. Piye iki? Pas atakiyat nih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masuk makmum. Waalaikumsalam. Ramu itu. Ra iso Dik. Sampeyan berarti sholat to Mas? Lho, Piye to Dik? Dik. sampeyan wong Islam ya? Islam Dik, lahir cenger lho. Aku langsung adan. Oh, non dan atas sana. Berarti awakmu sholat lho. Dik. Salat to ngomong salat as-shalatu imaduddin. Salat dicakak ing agama. Ya Allah. Meliyot lan ora agama tergantung cakakmu. Saudara-saudara. Iya ya rasa mbok saudara-saudara. Berarti sholat ki penting no Dik ya? Penting salat penting harus dinomorsatukan. Lho berarti sholat nomor piro? Nomor 1. Lah, cengoh kowe. Kok iso lho? Lah ngono ngaku Islam lho. Ngaku Islam lho iki karo aku ora sholat nomor 2. Salat nomor 1 harus diutamakan. Gawean apa wae wayah luur-luur, wayah ngasar-ngasar, leren gaweane. Sholat nomor 2. 1. Loro. Lah kok iso? Rukun Islam ono piro? 5. 1. Syahadat, Loro. salat. Lah iya to. Nah, iki lho. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Cakep lelet bae kleru. Lah dul. Video kleru. Apa nek ditekoki sholat nomor piro? 1. Salat imaduddin. Iya. To, dudin Salat dicagak ing agama. Eroh aku lah sholat ki cagake agama. Meleyot lan dicagak salat tergantung. Eroh, Dik. Agamamu ki salatmu. Eroh aku roh. Ning aku takokku ki lho. Sholat ki nomor piro? 1. Loro, Dik. Lah kok iso? Rukun Islam ono piro? 5. 1. Syahadat. Loro. Salat. Ah, pikiran sik to ngono kuwi. Karena mojok rono dipikir dhisik, dipikir lah. Engko mari Kan mau orang paham ta kowe iki. rujuken aku asirahmu. Nah. Wong kok rumangsaku wong srek. Aduh, isin aku. Wong isin kok ngomong lah awakmu. Ngomong oke iki lho. Wong iki Lah wis srekalan ngene jenenge Lah ngejak awakmu ora srekal. srekalan, awakmu ora srekalan to. Waalaikumsalam, ora srekalan. Srekal yoan. Tak tau Sing dhisik iki kowe ngono lho. ngono lho. Alah, saurunge salat ya apa sik? Adan. Adan no. Sebab apa wong adan kok ditikup kupinge? Lho, piye bocah iki? Suarane ben penak Allahu Akbar. Ah, ya salah. Lah piye? Lah iso, Sebab iso. apa kok ditikup kupinge? Ayo sebab apa ya? Ya ben penak. Lah, ra iso. Suarane umpamane jangkrik tenan. Wah, aku jawabe urung lho kaya Apa Lah ya? sebab ben suarane penak. Ah, ora iso. Lah sebabnya apa? Sebab apa wong adan kok ditikup kupinge? Sebabe? Sebab nek ditikup cangkeme gak iso bengok. Alah apa enek kuwi. Srekalan. Lah ngono ya srekalan kok. Angel. Ngomong karo kowe iki wong pikirnya tengah nganggur rumah aku. Cenggur kowe awakmu ki termasukan. Ya nek kancane lho wong loro no. Endi lho? Lah, Iki bose lho. Lah iya bose. Kaya bose ngene iki. Ngarani sapa? Cengah. Ngarani sapa? Ngarani awakmu jarene cengoh kok. Cengah. Heeh. Lah kowe kancaku pra. Kancamu. Berarti piye ya cengah? Lah aku sing ngejarene iki berarti luwih cengoh iki. Anu Mas luwih bijaksana lho, Bos. Bos, Sabar. Bijaksana maksudnya. Kowe iki bijaksana biasane kowe ngerti aku. Kowe sing aku apa mau reken wong cengah. Sing cengah sapa? Kae lho, Bos. Aku jare. Kowe. Lah iya, lah aku kancane sapa, Cil? Nah. Kancaku. Berarti piye ya cengah? Lah aku sing ngejak kene kok. Berarti aku cengah. ngono lho. Cengah. Bijaksana. Ya berarti yo gak sampean karo wae duit to ta, Dik? Betul, Sapa? emene. Lah sing nanggap Pak Gito iki kan yo. Ayo, ngomong tak tapuk cangkem. Ayo. Ngomong. Bar piyak-piyakan kowe. Ngomong. Pak Gito iki termasuk wong apik lho, Dik. Lah kok ora padha karo kancane? Lah wong cengah terus dikei dhuwit lho. Masaku. Wah, awake dhewe iki wong pinter, skile luweh-luweh awake dhewe. Sekil apa lho? Paling tidak nek nggo mantenan ngene iki awakmu kudu iso menjelentrehkan apakah sebuah arti mantenan. Awakmu apa iso? Awakmu Edan, apa edan, iso? edan. Manten iku kudune Kowe iso njlentrehke manten. Manten saka tembung mantu MANTU. Wah. Emang ngayu bagi anak nekake tamu utuwing kekadangan. Mula dijenakno mantu.
Nek wis mantu mesti akeh para tamu. Tamu saka tembung TAMU. T teko. A arep. M melu. U urun. Berarti tamu teko arep melu urun. oh iya lah Mulane kok enek wong mlebu ning kok daerah kene kok gak nyemplungi kotak. Mulai isin. oh ngono Urun ki ora kuwi tok, urun ya pandonga barang. Lho, urun ki ora mung dhuwit, tapi ya urun tenaga, ya sok urun pandonga. Ngono ya, Dik. Mulane didongakne keluargane sakinah mawaddah warahmah. Bojo enek sing ngarani garwa. Garwa saka tembung sigaraning nyawa atau belahan jiwa. Ngono ya, Dik. Garwa saka tembung megaring jiwa, artinya sudah ngancik alaming dewasa. Garwa kuwi sing siji sigar, sing siji dawa. entak wingi Bareng teko iki. non jauh boleh Bu. Heeh. Apa nek genahno lho sing Tak kenane. Kuwi garwa siji sigar, sing siji dawa ki tegese sing sigar nggone sing wedok. loh ya cok Kowe malah saya ganah iki kok. Sabar. Lah sing dawa kene manten lanang. Ayo ngomong aku ngomong. Maksudnya genahno. Dawa niku tegese dawa nalare. Ya alah udu ta. Nalar dawa kaya Apa ana nalar Jawa ki? Bah. Tegese jangkauane dalam berpikir. Ki nek sebagai wong lanang kuwi dawa, Dik. Terus Nalare wong lanang kuwi itu dawa jangkauane berpikir supaya bagaimana menghidupi keluarga, golek pangupa jiwa nggo nyukupi keluarga. berarti lek rong iso megawe berarti mungkret berarti sing dawa. Ngono ta, Dik? Nek apa? Mungkret. Nek urung iso berkae. Ah. Ya diodot. Loh. Apa enek nalar diodot ya apa enek? Ngulir budi, Dek. Ngulir budi. Dadi Dawa. anggar petuk budi, cawandak glune diulir. Loh, maksudnya ngulir Kosek. kowe ngawur di rumah sakit. Budi kok ora budi kancamu kuwi lho ngamur. Ditutui. Pamane terus Tegese iki reka daya. Eko daya. Piye ampreh golek pangupa jiwa nyukupi keluarga. Lah lek sing sigar mong. Wedok kudu sigar. Ayo ngomong tak biacok. Sigar kuwi tegese bolongan. Lah. Ayo ngomong apa? Bolongan utawa celengan. Loh, Dadi wong wedok iki kudu iso dadi daringan nyimpen kayane sing lanang. walah. Kuwi lho, Sing Dik. bolong apa celengan ta? Celengan kanggo nyemplungi dhuwit, nggo nyimpen kayane sing lanang, kanggo apa kuwi nyukupi kebutuhan keluarga. Oh, Ora lah tekan Aku wis awet kacang kowe jamongan. karo aku beteng pikiran. Ora tekan. tapi non sewu Piye, niki piye, ilmune wong genahno. Ngawi. Senes mboten ilmune wong Banyuwangi mboten ngaten niku. Heeh, nek wong Dadi Ngawi. niku non sewu sampean dadi seniman wis pirang tahun. Ya wis suwe nek terima 15 taun ya senek tedik. Jenengan pun Ayo 17 punjul. 17 sik kalah karo aku. Aku Pirang tahun? Swidak Lah umurmu le pira? 32. Aturane iki apa kuwi? Terusne Mbah Kung. Turun. Dadi nun sewu manten utawa ngene iki Manten. manten karo dina iki menurutmu dhisik endi? Ya dhisik Apa? manten. Lah dhisik manten tegese apa? Dhisik dina, dhisik dina. Dhisik dina tegese piye? Ya makane seneng kuwi marai. Ora ngerti ya dhisik. Ya dhisik dina. Ya dhisik dina tegese napa? Mergane manten ki kenale saurunge ya kudu enek golek dina-dinane. Nek salahe. Kuwi cah SD ro. Oh kurang ajar ane. Dhuwur ilmune iki. Manten karo dina iki dhisik dina eneke manten. Dhisik manten eneke dina. Itu sama saja, Bro. Dhisik endi iki? Dhisik endi manten karo dina? Manten karo dina iki dhisik manten. Lho. Ora digolekno dina sik. Dhisik manten. Kok iso dhisik manten? Manten ki mesti sing pertama seneng karo seneng dadi siji. Ha. Seneng karo seneng ning tengahe tanen iki ning tengahe omah. Seneng padha seneng ning tengahe tanen dumadine dina Senin. Oh, seneng padha seneng ning tengah tanen. Dumadi dina Senin. Oh, alah sejarah iki. Sejarah rada masuk iki ya. Kurang ajar wis batok. Mari ngono manten loro Manten loro. golek selo-selone ning tengahe Kelasa. Oh, kruntel-kruntel. Apa lho terusan? Lho ya kruntel-kruntel golek sela-selane ning tengahe Kelasa. Kuwi dumadine dina Selasa. Edan berjel iso ngantek koyo ngono. manten loro rebutan pengen ndang bubuk Dumadine dina Rebo. Edan. iya. Apik. Nalar lho ki sejarah lho ki. Nalar.
mari ngono manten lanang kemulan sing wedok mengkis-mengkis Dek sing manten lanang kemulan sing wedok mengkis-mengkis jelas wi melakukan diangkulmu ki maksudnya kemulan ki ngrungkepi rumah tangga sing wedok mengkis-mengkis karo ngenteni dhuwit iki lho Dek dadine dina kemis kemulan karo mengkis-mengkis bar kemis manten lanang ki jempalian sing wedok mlumah lah dalak iki saru iki mesti saru mesti gak seneng aku nek ngono ora seneng ora lah nyapa lho manten lanang nyapa jempalian lah sing wedok lah iki lho ya iki tanganmu mambu telek iki lho lah seneng aku ngono maksudnya jempalian ki nyambut gawe iki lho Dik nyambut gawe sing duh koweri lho kabeh sing nganggo awakmu maksudnya jempaliane manten lanang kudune iso nyambut gawe ngulir budi dicandak diulir ndase mau kowe lah mlumah kuwi mau jempalian lah nyapa mantene wedok mlumah jaluk kayane apa mungkin tangane sing wedok murep mungkin bojomu kan nek njaluk murep ngene kayak kiting goblok amin ning saestu wong lah sing mantene lah mari ngono dadine dina jemah jemuah diusap olane ndang metu iki tak bacok senenono diusap ora bareng diusap ndang metu senenono sing nonton para pini sembuh nyapa to tak ruwemet nyapa diusap metu maksudnya masuk metu ya diusap nyapa to Jek ora diusap terserah lha tapi wis diusap sik terus metu wae aku gak ero lho Dek ora usah diusap ben garing dhewe maksudnya iki jangkrik kowe iki unimu kuwi kok ndi to kowe iki ra iso kowe iki maksudnya Cel aja iki diusap nalare ben metu pikirane sing positif Dek lah nyapa nalar diusapi pun nalare ndeluwer ora ning ngono Dek wong iki kudune gelem ngusapi sirahe iki ben pikirane ben metu nalare ngono lho Dek oh sing diusap apa nalar iki lho pikiran iki lho ben tak metu pikirane urip dhewe mandiri lho manten loro pikiran urip dhewe iki terus iki lho maksudnya urip dhewe ora tergantung karo marang tuwa oh tak kira metu jalan-jalan pikirane wah iya maksudmu lho piye ora piye bene iso metu pikirane ora piye ora tergantung karo wong tuwa ya dosa tuh marang tua digantung lho piye to ki dosa goblok lho ya ampun percil marang tua nar digantung lah percil wis ndek meng metu malah digantung maksudnya marang saru wis saru ngene lho iso mikul dhuwur mendem jero lho jek urip arep dipendem lah percil ya ampun dosa salah maksudnya jenenge maratuwa dijunjung lho lah iki lho apa kuat gede wak bubut salah meh maksudnya maratuwa dipateni jangkrik tenan kowe iki kowe diomongi angel leram to kowe iki maksudnya iki diusap pikirane iki lho diusap pikirane ben metu nalare terus dadine dina Sabtu oh sejarah iki otak-atike mau masuk sejarah lebar Sabtu Minggu apa Minggu tanggal abang no nguberne BPKB gak iso udah tunggale ngusap terus artine ki artine apa ora ana artine kuwi libur tunggale akeh ngono tok tunggale Senin Selasa Rebo Kamis lah ya Minggu to Bos lha ya artine lho apa artine apa to tanggal abang artine apa bocah iki kocok kowe to Minggu iki tanggal abang BRI tutup wis apa neh kowe sekolahan ya tutup sembarang tutup nggak iso ubet Minggu iki aku lah Senin saya iso artine goblok ora iso ubetne BPKB ya krek diomongi angel to kowe iki tunggale sing diusap terus metu tunggale diusap terus jempalian karo rumah barno diusap terus metu lho ora enek Dek kuwi wis Minggu ki tanggal abang Dek iso ora iso aku minggir wah Minggu iso apa kamu sapa oh iso
Siapa sing ngomong? Lho kowe iso apa ora? Gak. Loh, lah Minggir. Ayo. Iso. berarti Iso. lho aku genah ora iso no. Ayo minggir. Atau sing ning kene sapa nek mau Oh iya nek kono Ding. Sorry. Pokoke Sorry Dek. bocah kok malah saya ora genah. Minggu. Kuwi tegese nek mingkem ganggu. Wah, berarti kuwi untung rongos kuwi berarti. Kowe ngelone matene untune brokmas kowe. Minggu ki tegese minggiro barang sing ala, gunakno barang sing apik. Oh alah. Minggiro barang sing ala, gunakno barang sing apik dienggo, sing ala diguwak. Oh, berarti ning masjid barang ya masuk berarti kuwi termasuk. Lah kok iso? Enek sandal Jumatan apik dingge, sing elek diguwak ngono ta karepmu. Iya. Iya. Masyarakat nomor piro bocah kok kandhane. Piye ya? Di KTP rung duwe. Aku ora paham, omonganmu ki ora paham aku. Aku kira genah, omonganmu ki piye kira genah. Maksud iki perbuatan sing Iya. elek ditinggal, sing apik dienggo, kok ora sandal dicolong itu. Sampeyan ado sandal. Apa? Tipine pisan. Enggak boleh no.